Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dulur-dulur. Iki kate takok sejarah soal sejarahnya zaman Bung Karno. Iki ayo dikupas bareng-bareng karo Jawa Mistis pitakon nang ngene sesepuhe kene. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dulur-dulur. Wonten kemundi mawon nggih mugi-mugi kinaringan rahayu wilujeng slamet. Iki wis ana ing rumahe beliau ya pengen takok sisilahe sejarah. Ngoten nggih. Nggih Mbah, kula mriki nggih silaturahmi gitu. Nggih. Kaping-kapindhone niku Nggih. kepengin semerep sejarahe rikala jaman semono. Nggih, cek anak putune Cerita ngoten lho. Cerita nggih. Nggih, cerita. ceritane nggih. Kepengin tahu sejarahe zamane Presiden Pak Karno rimen piye, Mbah? Jenengan rimen tasih istilahe ceritane tasih nemoni nggih. Nggih nemoni carane nggih nemoni kaya separo ngoten lho. Ngoten nggih. Nggih. Lah jarene sakniki sampean ngoten nggih. Nggih. Mbah niki nggih carane niki elek ya dayok gitu. Nggih. Mboten elek paling dayok nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in umuril baladin. Rasulullah jama'in lak wala waqatan ila bil aliyatim apa al mukarram para alim para ulama para nggih para kiai nggih para ulama lan nggih para niku rawuh niki nggih dinten saat ing Surya Pariguna niki nggih kula lan panjenengan niki lak saged rawuh dhateng kene Batosin Nggih. nggih wonten majelis wonten alangan menapa-napa Amin. monggo disyukuri nggih alhamdulillah rabbil alamin lan boten kesupen salamullah dhateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditenggo-tenggo barokah matlipun benjang yaumil kiamah amin ya rabbil alamin. Nggih. Lan dumateng para rawuh nggih menika dinten saat menika nggih putu kula niki padha karo yoga nggih lho. Nggih. Dadi nggih sowan dhateng mriki nggih dolan teng mriki silaturahmi Nggih. nggih lho. Silaturahmi dhateng nggih Batosin alhamdulillah syukurillah dipun menapa nggih pengeruh nggih pengen saged nggih menika petukan rawuh nggih petukan utawa akrab kali Batosin ngoten nggih. Nggih. Lah nggih kajeng akrab ngoten lho kene. Akrab. Lah kajeng akrab nggih namung jurusannya napa ta nggih? Musyawarah ngono beras gosokan gitu. Nggih. Ngono beras sak gosokan ta niki. Nggih, beras gosokan. Nggih, nggih. Leres, Mbah. Lah iya. Ngono beras gosokan gitu. Terus Dadi sampeyan nek takok riwayat Presiden pisan Soekarno gitu lho. Nggih. Niku mestine wong niku asale wong tuane keng anu niku wong tuane saestu keng Bali niku. niku. Niku keng Bali. Dadi niku pahlawan Soekarno niku lak tiga to riwange. Nggih. Pahlawan Soekarno Supardi kok Supardi ya. Supriyadi. Supriyadi. Lah Supriyadi lan nggih niku to Diponegoro niku lho. Nggih. Sing asli lak niku to. Dadi riwayat pahlawan niku ngoten lho. Nggih. Ha nggih. Dadi nek presiden nek kaya niku kaya napa anu Soekarno niku Bung Soekarno gitu lho. Nggih. Bung Soekarno. Niku Bung Soekarno niku jaman semonten hitungane nggih kaya kula nggih dereng patek akrab to niku. Bapak kula sing akrab. Nggih. Akrabe tahun pinten mergo anu Bung Karno niku ajeng dadi presiden niku ajenge lho niku. Nggih. Jaman di Serong nggih di Serong uten Digul mriku. Niku di Sultan Digul. Terus menanya dek-dek narik tirakat wonten Flores gunung niku sing gunung sing Kawahi Abang, sing Kawahi Ijo. Ten dhuwit lan ten dhuwit wong. Nggih, nggih, nggih. Lah niku riwayate Soekarno, Bung Soekarno ngoten lho. Dadi riwayat Bung Soekarno ki nggih niku hitungane iso merdekane Indonesia sinten anu namung Bung Karno niki. Nggih. Ya nggih. Sing merdekane anu niku Indonesia niki. Indonesia niku. Lah nggih to. Nggih. Niku. Namung Bung Karno niki lho. Nggih mboten Bung Karno pahlawan nggih sing paling kuat nggih niku. Anu Diponegoro kali
Supriyadi niku. Nggih Supriyadi niku. Lah nggih lho, sing paling kuat. Lah niku. Lawan jaman semono niku kados jenengan tasik nemoni solan-solan goni barang, Mbah. Lho, nek solan goni nggih jam Jepang niku. Zaman Jepang. Zaman Jepang niku boten Jepang Nippon. Nippon. Nek niku nek kula solan goni. Nggih. Kula niki nek solan niku malah Jepang lak tahun anu lho hitungane zaman Jepang tekane tahun 41 November tanggal 2 nek niku. Nggih. Lah ngono lho. Lah Soekarno iku saderenge niku to. Saderenge niku. Lah iki ngono to. Nah, lha kan jamu iku lek Jepang lak kuwi. Nggih. Lah iya. Sadurunge kuwi ya bareng kuwi kan royokan to kebiyen. Kan rondo teko diluk terus kesusul Jepang kuwi to. Jepang niku. Lah iya, hitungane. Hitungane nggih. Heeh. Dadi kaya jaman Holland bareng kuwi ora melok perang Holland ki nek gak tahun 18. Tahun 18. Holland kuwi gurung-gurung anu ki. Ngono. Kuwi sing duwe pabrik kuwi lho. Kaya kondalan kuwi lho. Nggih. Kuwi ora melok perang. Niku nggih. Heeh. Ora melok kuwi Holland kuwi. Nggih. Nah, sing perang lah golongan Amerika, Gurga, iya toh. Nggih. Inggris. Iya toh kalau Malaysia terus iya toh golongan kuwi sing Indonesia. Nggih. Kuwi lak royokan to Indonesia ge royokan to. Ini kurian. Lah iya to Jepang lak kene diarepe ngeroyok to karep kene. Sebenere. Ya arepe bener to ngono, arep ngeroyok to. Jeneng royok. Lah mulane sak wiyah-wiyah karo wong Indonesia, ya to ndek pari sak hektar paling kon diretne ya sing ngeretne ya kuli kono sancok anu golongane kuwi jenenge piye pementok sancok ngono kuwi biyen. Tapi ono sak hektar yo wale sak hektar ya akeh. Paling dibagi paling sak kintal, 2 kintal. Liyane bebalik nang negarane kono. Lah, nek masalah kuwi. Lah aku ki mangan arek kulit ares gedang lho ora aku tok. Rumiyin nggih. Alah, ares gedang niku di Alah ya digodhog tok. Oh, digodhog tok. Ya cuma digodhog doyahe tok. Jadi termasuk tasik larang beras. Nggih. Nang beras ora karepe ora le mangan. Ora mangan. Karepe karo Nippon gak le mangan karepe ngono. Ben bongko wong Indonesia gane lho. Ngoten nggih. Heeh to. Ngono. Karepe ora le mangan. Nggih. Ngono lho karepe karo Nippon kuwi. Ngantos monten, Bang. Iya. Ngono lho. Aku ki ora temu sasi, 2 sasi, 3 sasi. Nggih. Mangan adongke gedang ora kutok. Ya ora wong sak wong sak Indonesia to ya, wong sak Indonesia wong Jawa iki to. Nggih. Lah nek wong luar ya panggah iya to. Nggih. Lah ngono, wong kono ora nasak luar. Ya. Sing disasak lah Indonesia iki to. Nggih. Ngono. Panjen hitungane Indonesia kanggone jampus kali Mosodo dadi gelem gak gelem ya. Lah ngoten. Dadi biyen perangan iki nek tentara sak itik nah. Ngoten nggih. Ya tentara iki sak itik alah TKI anu TKI jenenge tentara sak itik. Sepatune kira bobote 10 kilo lho. Ditambal-tambal kaya ngono kuwi. Zaman semono nggih. Ya iya to. Lho, sarene pengen Indonesia pengen merdeka ya to. Nggih. Lah pengen merdeka iki kena darani wong Jawa kuwi wis cacitan sarung ditumalane ya to. Nggih. Lah kaosan campur sarung nggo bawurune ngerangkak. Ya kuwi lah. Dadi kaya-kaya sing bubar niki anu iki pahlawan tani kuwi. Iya to. Dadi wong golongan ya dipimpin golongan Jarot, golongan iki mimpin to. Rumiyin iki. Iya Jarot ki ya anu tentara kuwi. Tentara niku. Iya Jarot kuwi. Jarot ku pimpin ngono. Nggih. Zaman Supriyadi ki ya mimpin kuwi. Mimpin niku. Lah iya to. Nggih. Ya mimpin kuwi Supriyadi. Ya mimpin iki to ngono. Dadi ora kok atusan wong iki wong pokoke wani perang ayo. Budal. Pecahi dodol tak irudi lho. Nggih. Ha, mbelani Nusa Bangsa. Lah iya to mbelani tanah Jawa iki dadi sulami ibu bumi. Lah wani. Nggih. Wong ati masalah mati gak apa-apa. Ngoten. Lah wis lah. Lah aku ki wis suwalan goni. Rumiyin nggih. Oh, masalah. Umur pinten jenengan soalan goni niku, Mbah? Anu betul. Aku lek anu 39 anu wis 42 ngono kan. Oh, ngoten. Ya 41 iki wis soal goni kabeh lho. Goni kabeh nggih. Lah iya to. Wong bayi di gon anu lho, bayi digendong ancek kaya anu ancar lho. Oh. Ancar iki kaya gendong ngono ditutuki terus kayak
di klongkop ya lho. Nggih. Ya kuwi gendong bayi. Gendong bayi. Itu kan rame di Jolo. Nggih. Gange sak mene-mene iki. Nggih. Gendong bayi. Sak mono. Gendong bayi kuwi lha piye? Nggih, di zaman semono kan Lah iya. wonten alat ngono to, Mbah. Sak anake cuma meni nggih. Dadi aku ki lho suwalan gone ora temu sasen. Nggih. Lah piye golek nang ndi? Wong ana kayu didelikne. Nggih. Ya, niku lho golek nang ndi? Nggih. Ya nek gone halus. Nggih. Wong gone sing anu sak mene-mene kae. Oke, cuman sak driji-driji ngene lho. Ya ampun to. Hitungane nang wis piye jane wong Jawa gitu. Wis darane uripe anu darane wong Jawa kaya jarane kepang maju tetepang mundur tetepang uripe kaya jarane kepang. Dadi kan damel Romo Mbah nggih. Lah iya to. Ngoten lho. Kuwi panjang tenan. Nggih. Dadi aku ki semangan aris gedang ora tremo sasen. Lho, terus Jepang nukulne nandur telo. Nggih lho. Nandur telo wong sitok niku wong 6 niku lho. Dikai 3 kilo niku nek betul jenang napa nggih? Cukup to. Nggih. Niku jaman Jepang niku. Nggih niku ditokne niku nandur telo di piye didomne karo anu kuwi dipermetne. Permetne. Heeh. Lah telo 3 kilo kuwi lho, enggak male lah. Nek batle 6 ku ya cukup nek dijenang. Nggih. Penampre rotone dadi. Lah iya to. Penampre mangane kan. Lah wis ya alhamdulillah syukurillah. Dinopo kaya sik kacak iki sik diparingi umur gitu lho. Lah nggih. Ngono kaya aku kaya pakdene bibit barang kuwi padha. Ya alhamdulillah saged nyritakne wis wae diceritakne nang anak putune iki. Lho lah iya to. Ben ngerti kan Mbah. Lho lah iya to ngono to. Mulane saiki syukur alhamdulillah gitu. Uripe iki lho urip bapak dhewe iki lho. Nggih. Ya diparingi turah-turah di karo Gusti Allah paringi turah-turah iki lho. Nggih. Apa tujuane sandangan lho. Ben kok sandangan lho. Aku lho gak iki apa digekain apa ya. Kuwi gone kuwi. Rumiyin nggih. Lah iya to. Sarung yo ora ning tekan dikamul ya anu gone sing rada alus kuwi. Nggih. Aku tok. Kabeh. Mulane Jepang wis mulane darane Nippon. Nippon nipu to. Nggih. Ora Jepang ben arane sapa ngaran Jepang? Oh, arane senes Jepang Nippon. Nipu. Ya Nippon. Nippon niku carane asline nipu niku nggih. Lah iya to Nippon nipu. Lah. Dadi umure Jepang ki isane minggat saka Indonesia ya dibom atom negarane kono sing ngebom ya musuh padha musuh kan. Musuh. Ben balik nang negarane. Mergo royokan to iki. Royokan. Lah iya royokan. Indonesia niki. Lah iya to royok Indonesia. Lah malah sing geden-gedenan biang anu Amerika to piye. Nggih. Sing geden gitu. Geden niku. Paling gede dhewe Amerika to piye. Mampun antus gur dadi londo pin gurga iki koyo diapusi gurga iki nang kene ditunjaki bambu runcing karo londo iki gedene sak biang lho. Sing gurga iki diapusi to. Dijokne nang dheke lho ngono lho. Ge pakan. Dijok ge pakan berarti. Heeh, ge pakan. Lha wis lho. Jame londo ki matine ya karungan lho. Nggih niku riyen nggih. Iya, karungan. Ada ya nek wong Jawa wis alhamdulillah syukurillah. Mergo nek londo ki bedil, nek londo lho. Apa bisa blosor. Yo ngan jengkeng. Lah iki penak mbal tembakane penak. Nggih. Tujuane dibangun runcing kemburi gitu. Nggih. Penak. Lah ngono lho. Oh, ngoten rumiyin nggih. Lah iya kuwi patung layane lho patung. Nggih. Lah iya. Kaya patung ngono. Ngono lho, kena hitungane ngono. Nggih. Nah, zaman londo sadurunge Jepang kuwi, ngene sadurunge Jepang kuwi anu, itu sadurunge Jepang kuwi Nederland. Nggih. Nggih to? Nggih. Nederland kuwi hitungane Nederland kuwi hitungane ngene, hitungane kuwi karo Jepang kaya musuhan to, Nggih. Karo Jepang kan musuhan kuwi karo Jepang. Ya musuhan berarti kan royokan riyan iki lho. Rumiyin nggih. Lah ya royokan sing jange sing gol ki sing ndi to mun bal-balan. Semenang berarti Lah ya nganu istilahnya iso ngrebut kene berarti. Iya iso ngrebut kene. Heeh. Lah, dadi kabeh ki melek lho ya. Nggih. Masih Inggris pengen miliki. Ya masih Inggris ya to. Nggih. Wong Inggris yo teko kene. Inggris iki teko kene Inggris golongane. Golongane Portugal. Lah iya Portugal. Nggih. Lah iya. Kuwi mari gandeng karo Amerika iki pian. Gandeng. Malah dinamine sekutu niku nggih. Lah nggih lho. Persekutuan. Persekutuan niku hitungane. Dadi biyen ki kene lho ge royokan. Nggih.
Wis geger royokan pokoke kene iki royokan. Soale bumine iki kan ya terus ditanduri tanduran-tanduran, palawija, barang kan subur to, Mbah. Iya. Rempah-rempah ngoten lah. Nanging Gusti Allah ngijabahi to, wong bener wong nyawa ki lho wis ora direken. Pokoke gak anu musuh Jepang ki lho. Jepang niku. Dadi musuh Londo, musuh Jepang. Ya ngono lho iki. Jepang sare wong Jawa ki dike ngono kuwi, ayo wani karo Jepang. Lah ngono to. Nggih. Wani karo Jepang, maune kan Nederland kuwi musuhe. Nederland niku musuhe. Lah iya, terus Nippon kuwi kan ngeroyo. Nggih. Lah iki terus malih iki malih wani wong anu lah ngono. Lah sare kon anu-anu rada nipis Jepang kuwi kan negara niku malah dibom sing bompo. Nggih. Benar suwe berarti. Lah iya. Lah umure Nippon kuwi 3 tahun setengah. 3 tahun setengah. Umur niki Baim Raja iki sang tandur ora percaya. Sang tandur pocok nek gak 3 tahun setengah umure. Baim Raja niki. Jadi Baim Raja asal usule teko mriku berarti Mbak nggih. Iya. Ya, wis ceritane di sedakne karo Suposo kan. Nggih. 3 tahun setengah balik nang negarane kono. Wonten Londo. Iya. Kalau Londo iki tamuran Nederland iki aku ki lho tenan lho. Wong jaman Nederland tamu anu perangan wong Indonesia lho. Ora aku tok. Aku lho wong ngene iki 3 dina lho gak mangan. Jenengan niku, Mbah? Ora aku tok. Wong ge pelindungan ning lemah. Nggih. Nggih pelindungan lemah terus anu di apa dilobangi ngoten niku. Diawil jebok. Lah gak ngono ya ces lho. Lah peluru sak drelan iki 50 lho. Londo niku. Sak drelan sing 12,7 niku. Arane 12,7 ini 50. Duel, brolan. Sak brolan. Lah kuwi wong nek gak ndelik ngene lho. Nggih. Lah kula niki lho mboten kula tok. Nggih. Melindung ning ndelok piye arep panganan piye? Wong peluru kaya udan. Zaman semono niku nggih. Mendalan ku lho karo ning bukaan ku lho tempuran 2 dina sewengi. Bukaan kalih mendalan. Mendalan iki lho. Kan Londo nang mendalan ku lho. Nggih. Lah iya pusate mendalan to ning pabrik mendalan kuwi. Lah kuwi. Nggih. Lha iki tau dibom iki lho etan kuwi anu etan kuwi sing iki lho sing pabrik pondoke. Lah iya pondok tau dibom ora kena sing kena kulone. Kulone. Heeh. Ade bom piye kok gedene bom. Wong kaya sumur ngene. Nggih. Nang ora kulone. Tapi lah kan ngeten iki kan kedahe Lho. padha istilah sejarah malah ngertos lho Mbak. Lho lah iya. Sepan niku sing dunung. Dadi kene lah iya to. Lah sing cilik iki ya kudune takok ngilak takok. Nek sejarah kuwi nek sejarah padha karo riwayat. Nggih, riwayat. Lah nek sejarah padha karo riwayat. Nggih. Lah nek kok omongane golongane sak bangsane pundan-pundan kuwi Purbakala. Nggih, Purbakala. Ah, kuwi jenenge Purbakala. Jurusan kuwi jurusane saka wong biyen iki to. Nggih. Jurusane biyen kono kuwi mlebunya Purbakala gitu lho. Kaya pundan-pundan ngono kuwi ya to. Nggih. Nah, nek kaya riwayat Soekarno iki mestine mlebune teng majalah lho. Nggih, majalah. Majalah mestine lho. Majalah sejarah. Heeh. Nggih. Kan dadi sejarah iki sejarah ini kaya ana gampangane dawa-dawa lho. Kaya sejarah iki ngene kan. Dadi kaya sejarah iki kaya riwayat Bengan Solo ya. Kaya anu apa ke sapa ke jenenge Sunarto karo Sunarsih ya to. Mati baru bunuh mati bunuh diri lho. Nggih. Lah kuwi kena darani anu to cerita lho. Nggih. Cerita dadi sejarah ya lho. Ceritane Sunarto karo Sunarsih gampang ngono. Nggih. Lah korbane Bengan Solo kuwi ya lho. Mergo jaman riwaya jaman semono wis jane splek lho jaman iki lho. Wis splek karo Sunarto Sunarsih wong tuwa ora setuju. Lah. Nggih. Lah mulane mati bunuh Kediri to. Nggih. Lah yo. Timbangane ora anu wis mati bunuh Kediri ae. Wong loro. Tak gitu. Tangane talen digandeng wis bunuh diri. Riwayat anu ceritane Bengan Solo. Lah to ceritane lah iki manut ceritane nek ngono
wong zaman saiki to. Nggih. Wah aja ngriwayatne biyen kaya ngono kuwi wong tuwa kelakuane kaya ngono aja diteru. Aja diteru. Nah, iki sejarah iki to. Nggih. Iki sejarahe. Nggih. Kalau biyen kaya ngono aja anak putuku aja sampe ngono ya ben seneng sepi kadung seneng ya. Ya wis ben. Ben. Nggih. Wis ngono kadung seneng iki piye? Nggih. Wis seneng wis ben wong tuwa karek ndongakne. Carane kebo manut gudel. Lah iya to, karek ndongakne to. Lah men kan gudel manut kebo saiki ganti. Nah, nek jaman biyen pan ya wong kuno ya. Nggih. Nah, karepe dadi cukeng wis ngono to. Nggih. Nah, ngono karep iki cukeng. Nggih. Lah, mbuh karep iki kurang pangkat ya arep dolene jenderal belang ya gak ngerti ya to. Nggih. Nek wong biyen iki unsure kuno. Nggih. Kuno ki aku ora ngono dadi wis ngono kuwi. Ngono aku ora ngono. Ngono. Jaman sanepane nggih. Sanepane. Nah, sanepan kuno aku ora ngono. Nggih. Lah, mlakne tutur kaya anu alhamdulillah. Tutur nek barang kuno ki aja digandeng piye-piye to. Kuno ki nek darane kuwi naluri lho. Naluri. Naluri ngono jenenge ngono. Nggih. Lah kuno ki naluri. Lah jaman saiki gak gampangne lho. Nggih. Sing ngene alah ngene ngopo ya lho. Nggih. Wis kalah. Dadi wong pinter karo wong ngerti iki lho lho. Nggih. Lah, nek wong ngerti meneng ae nek wong pinter wis kok musuh aku lho ya. Nggih. Budhe dukun saiki lho. Dukun. Oh, sore yang nggonku. Lho, kowe njaluk apa? Lho. Dadi omongnya mau gedabrus kok. Ora dibuktine ya ta. Nggih. Lah, ngono lho. Niku tahun Pak Karno niku tahun pinten Pak? Pas panjenengan anu Mati lho. nggih Nek matine Soekarno tahun 1900 to? nggih maksudnya pas panjenengan ndamel anu Saboni niku tahun 41 to. 41. Lah nggih lho. 41. Ini terus sekolah-sekolah no mboten damel buku nembang rumiyin. Ya sana buku apa to? Nggih. Damel napa? Wong sik dengan anu tahun piro lho? Tahun 50 piro? Sik tahun 59 piro? Wong kan sekolah sik nggo sabak ngono lho. Nggih. Oh, damel sabak. Lah iya to. Oh alah. Nggih. Tahun 59. Nek takut tahun 51 lak matine Guntur ane Soekarno. Nggih. Guntur matine Soekarno kuwi. Nek an Mega dengan umure 41. Nah, berarti mbiyen iki Pak Karno kuwi nang Flores kuwi wonge termasuk ning kono kuwi Nah, golek wahyu to. golek wahyu ya. Iya, golek wahyu. Ora ijen ya rewangi ya kuwi. Nggih. Rewangi ya kuwi Supriyadi. Itu berarti Soekarno Jarot kuwi rempah. Golek wahyu kepengin Indonesia ki ben merdeka. Ya siap merdeka ngono lho. Heeh. Ngono karepe pengen merdeka, ora pengen dadi presiden ngono genah ngono lho. Ora pengen dadi presiden, cuman pengen ngenangne. Heeh. Ya sekapan anu ngusir Jawa London lho. Ngusir saka tanah Jawa ngono. Tanah Jawa. Heeh, ngusir saka tanah Jawa ngono. Genah Jadi ngono. sakniki kan napa didamel kados napa niku laire Pancasila niku pripun to, Mbah? Asal Lho mula. nek eneng lair Pancasila kan ya sak sing anu kaya ya anu eneng anu kuwi Pak Soekarno sing ndukul. Pak Soekarno niku. Iya ta. Sing ngulu Pancasila kuwi. Nggih. Satu Tuhan yang Maha Esa gitu. Ya ya, Pak Soekarno anu niku. nukul niku lha ya. Eneng merdeka Indonesia bareng kuwi. Nggih. Lah sapa sing anu gak kowe? Kados napa niku? Kados kaya burung Garuda niku kok Ya ya bareng wonten lambange. Lah ya lambange tak burung Garuda buntute 7 8. Oh, buntute niku. Lah iya wong tahun anu merdekane Indonesia ki bulan 8 tanggal 8. Nggih. Lah iya. Nek lari iki 17. Oh, 17. Lah iya. Hitungan. Nggih. Lah iya. Ngono, itu nak 17. Lah, Terus berarti melambangkan lambang. Kita lambang. niku nggih. Iya, kuwi jenenge lambang. Terus diwehi sila-sila 5 ngeten niku. Lah iya to. Ya silah kena dari kebangsaan, kedaulatan gitu. Nggih. Tunggal ngono lho, kepribadian. Lah tunggal ngono kuwi dadi wong karepe ben ngerti aja. Wong ki ngene aja sampe lha piye to. Nggih. Wong sing kaperlu ngene saja karo wong aku lha ngono kuwi. Nek dukun. Nah, wong aku lha iki. Iki jenenge wong adiguna. Nggih. Lah wong gampang ora gampang wong adiguna lho. Nggih. Aja ning aku kowe mati lho. Lha ndisi karo Sukoso to. Koso. Lho. Aja ning aku mati lho lho. Nggih. Dadi roh karo dhisik dheke karo Sukoso panen. Nggih. Nah, ngono. Aku nek riwate Soekarno kuwi ngono kuwi dadi riwayate
Wis anu mak temo mak urip lah beneran dong. Nggih. Urip sampai saiki alhamdulillah. Nggih. Jenengan Tenan. rumiyin nggih napa jenengan tasih mestine semerap kados pusaka-pusakane Bung Karno niku napa mawon, Mbah? Pusakane Bung Karno ki hitungane anu hitungan buk iki gak tegese nang majalah yo gak nang anu gak di kemendarne lho. Kuwi nek krungu aku lho. Kuwi oleh saka Flores. Napa niku wujud napa? Kuwi anu pusaka tunggul. Piye kan aku lho. Pusaka tunggul pulung. Tunggul pulung. Pusaka tunggul pulung. Nggih, nggih. Nah ngono. Nah aku krungu lho kuwi ben. Tunggul pulung. Niku jenisnya keris napa tombak? Anu, tumbak. Tombak nggih. Pusaka tunggul pulung kuwi ben. Ngono. Kuwi ben aku krungu nek kuwi ngono lho. Napa sing napa dibeto Pak Karno teng pundi-pundi napa niku nggih? Ya iya to. Malah ditembak yo anu dadi kuwi gandeng gamane ngene. Nek jaman saiki yo, jaman saiki koyo ndek kelebung tadi to. Oh, ngoten nggih. Ya kuwi to kuwi. Dadi riwayate tunggul pulung ki gamane nungkuli kelebung tadi lho. Sak dhuwure berarti. Iya sak dhuwure. Ngono lho kelebung tadi sak dhuwure. Nggih. Ngono. Nek kelebung tadi percaya aku. Percaya mbok kelebung ya kelebung tadi aku to kerja. Nek aku sapa to bayar tekang proyek lho. Nggih. Tahu kurang proyek nek gak karo iki lho nang iki lho nang porong iki lho. Nggih. Pasang brondong ning tangkis sekali. Nggih. Kuwi ora kutok. Nggih. Ora kutok utawa mung arek seragen barang kuwi ben nek gak kuwi arek 20 kuwi ben. Nggih. Kuwi pasang brondong. Nggih. Ngomong jeneng aku wong proyek biyen iki lho. Wong proyek kok. Lah kuwi. Lah kuwi ngene. Aku karo Yasir aku Juni. Nggih. Iki aku Yasir Juni terus Jais. Jais. Lah iki pasang brondong lho. Arep dipasangi brondong, nggih lho. Iki padas lho. Nggih. Lho. Dadi padas iki digantung ora tedas. Lho wis tenan kuwi. Nggih. Ning porong. Sampeyan gancer ora tedas, Mbah? Ora tedas. Kok ana opone iki? Nek apane? Nggih. Lho, lho. Penasaran. Mengko arep dikrungi brondong. Lah iya lho. Nggih. Nek arep dikrungi brondong lah piye nek anu dikrungi iki brondong ya ora wani karo setape kono ya to. Nggih. Wong ditunggu. Ya kudu ilang to iki. Nggih. Minggat to watu iki. Nggih. Padas. Lho nek porong lho, anu kali kemrong. Lah iki padas adik didipleki bojong ora kena gak jane. Ya kuwi karo Juni. Nggih. Karo Juni, ayo golek linggis disilih ning linggis sing sakmene karo arek seragen kuwi. Seragen iku. Heeh. Pak terus wong telu ayo diongkek wong telu glodak ngono. Lah kuwi lho. Niku nggih jerone nenten kol buntet kali sak susuwe. Sak susuwe. Sak susuwe. Lah niku. Lah niku wis rawame kuwi sampeyan ana wong 20 ae. Desa. Nemu harta karun iki. Iya, gak ngono. Wis digolo yang tangkis. Nggih. Tapi lek anu ki disil dikurapne nggih nutupi iki. Kol buntet lho. Kol buntet niku. Digancu ora kena iki. Delinggis gak tedas. Gak tedas. Wis gwenteneh rono. Aduh, guyu aku tak ono. Ngono. Dikek gedang iki lho. Gedang iki delinggis tedas sih. Lho. Tapi gedang iki lho. Nggih. Dikek bapak ngono lho, tak kek bapak Yasir kuwi dhewe tak golek giyantung aku kok jadal. Ora tedas iki. Lho, gantung lho kowe. Wis. Ge setengah jam kurang mil sakno lurah sakno teko kabeh wis. Nggih. Teko. Dados napa niku kemerdekaan niku dijumune teko lambange napa Garuda mung ana sing lare. Lah iya to wis genahne to. Maksud niku didadekne napa nggih? Tanggal ya tanggal 8 ngoten niku nggih. Iya no. Tanggal 8 jam 8. Heeh. Nah, jamnya jam 8 to kan. Nggih. Merdeka Indonesia. Oh jam 8 tanggal bulan tanggal 8 bulan 8. Lah, nggih. Ngono lho kowe. Dadi dirikan diri yo to kono kan. Anu buntut lek lho. Lah. Nggih. Lah nek kaya nang tengah kaya kabeh nang simbole to kae. Heeh. Sing rantle sing njel to. Nggih. Banteng, ringin. Niku nganu mon, teman simbole cara anu ki napa teko partai. Ya saka partai utawa ya to. Maksude ya lho. Partai no maksude ya lho. Banteng yo kuwat ya lho. Nggih. Sapa arep mbrik banteng.
Nggih. Wis jebol to, Mbah. Iku rantai, ringin, Ringin karepe wong Indonesia ben iyup to. Nek iyup padha sugih kuat. Ngoten. Ringin ki lho jadi gede ya lho. Sopo ndunggal ringin isi iso. Ono ngedem nggih, Bang. Nggih. Gampang ngedem nggih, Mbak. Berarti Lah nggih. Ben ngedem. Dadi wong Jawa ki ngono manten ngono kan digawe ya to. Nggih. Manten kok ana ngedonge ringin bareng itu. Nggih. Manten ki iso nek dadi manten besok iso ngrakape iyup nek iyup sugih to. Nggih, nggih. Lah, Terus nang isor ringin, lihat dong. Nggih. Nang isor ringin kalau sugih wong sugih kalau sak ketong-ketong kalau lihat dong. Bisa ngiyupne. Nah, lan nang negara ben iyup negarane lho. Negarane. Nang negara ben iyup. Rantai lihat dong. Nggih, nggih. Rantai kuat sapa wani medhot rantai. Nggih. Pengen Rantai. jelepot tangane, Mbak. Jarane kapas Kalipari. pari, Nggih. sandang pangan gitu. Oh, sandang pangan. Nah, lagi kalau dimasukne kumpul dong. Nggih, nggih, nggih. Dimasuk sandang lan pangan ngono lho. Berarti apa banteng, ringin, Ya kapas, pari, pari, rantai. rantai. Ya iya toh. Bintang. Bintang. Bintang ini pripun, Mbah? Ya. Bintang ki percaya. Oh, percaya. Heeh. Ngono. Bintang percaya. Bintang ini percaya nggih. Heeh. Bintang percaya. Soalnya percaya karo sing Ya percaya enenge anu ngene iki lho. Oh. Enenge dasar Pancasila iki lho. nggih, nggih, nggih. Enenge dasar Pancasila. Sapa paling merubah Pancasila? Mboten mantun. Lah iya ngono ngono. Nggih. Kenai ngono kuwi nek Nggih. dasare ngrembane Soekarno to kowe. Iki omong ketuprus lho. Rokokan sik, Mbah. Heh. Rokokan sik, Mbah. Heeh, omong karo ketuprus ya. Nggih. Ngomong kalih Lah. Rokokan, Mbah. Dadi sejarah karo anu riwayat ki tunggale. Nggih, rokokan. Nah, sejarah karo riwayat ki tunggale. Lah nek kena darane kaya punden-punden danyang kuwi tunggale yang masuknya Purbakala. Iya, iya. Purbakala. Ngono. Kaya punden iki gambar patung-patung digambaran kuwi lak patokan gambaran lho. Patokan. Kuwi jenenge padha Ketenger. patokan lho ngono lho. Ketenger tenan kuwi. Heeh, ngono. Tengero ya kuwi tengero ya areng-areng apa iki gak iso ngarani to. Cuma petilasane iki lah. Dadi petilasane iki lah ngono lho. Nggih. Nah, petilasane iki kudu biyen ya iki rewange ya iki ngono. Ngoten nggih. Heeh. Kuwi petilasan biyen tenan. Dadi mulane sedarane sanak danyang kumara danyang karek kumarane ijek ning kumara. Kok napa niku terose napa? Kayak Gunung Kelut ngaten niku nggih wonten sing njogon, Mbah. Kan piye to? Iya, monggo. Pin, Mbah. Walah ora gedeng. Wonten tiyang dekat. Kone Budi, Sapa? kone Budi. Ini gede. Dur kuwi. Itu kuwi. Selapanan paling. Delok anu menane. Ya mari anu sawanan gorene mang. Sawane gorene mang. Saman. Sekesuk itu mang ke Surabaya Pairan teko Nggih. tak bojone ya sing terakhir mantu keri dhewe iki lho. Nggih, nggih. Desi mantu desi. Kuwi anak 5 kan kok keri kabeh lho kuwi. Nggih. Mantu 5 ya. Kok kenapa niku? Kula niku krungu cerita niku kok kaya napa sing kali sing anu ngaten niku kok ana sing jaga niku namine napa banter-banter, Pak? Ya. Lho kan jarene kali iki mestine ya awake dhewe iki rada blangap-blangap ya to. Nggih. Lah kaya banyu kaya kali iki ene banyu to. Nggih. Lah sing jaga mesti bedhog anu bageno kelir to. Badhe kilir. Lah apa sapa? Lah nek angin iki ya kena jarane bageno kelir anu nunggal ngene angin tunggal kuwi lah bageno kilir to. Sing banyu ki ngono to. Nggih. Ngono. Lah gunung niku, Mbah. Lah nek gunung ki tungane kan kabeh kan jenenge kan kok dhewe to ya. Nek gunung ki kaya gunung kalau sing mangku sapa ya lho. Nggih. Sing ketok sing mangku ning kono ki sing ning kono lho. Iki yo kaya aku ki pirang jaman umure kaya lho. Cuma gamane kene nerokne sing wong kuno ya lho. Nggih. Lah Padha cerita cara anu. Heeh, cerita. Nggih. Kaya gunung kalau ki ya. Nggih. Sing ning kontok ki sing jaga sing ngabasane dalam sulung. Sulung. Ya sing ning gone awake dhewe iki Heeh. dan bagus liwon. Ning Bagus Liwon. Nah. Ning kuwi ning awake dhewe apa ning desane awake dhewe? Ya desane to. Oh ning desane. Ngerti mengku iki lho, Jan. Sing mengku kuwi. Sing dadi Senopati Ngaloga lho, Jan. Toprak dadi Senopati Ngaloga. Senopati Kaloga. Heeh, Senopati Ngaloga. Liwon. Ngono lho. Nggih. Dadi ngono dene bar patih itu. Nah, Ratu Patih
Ah, ngetese aku nek dene Sunan kuwi ngono Patih Ngaloga ki kan tanggung jawab ngono. Nggih, nggih. Ah, tanggung jawab ngono. Dene rusak empu pancen wong diatur gak kena ya to. Nggih, nggih, nggih. Kuwi ngono kuwi. Dadi kene iki kontrol dagang sumulung nek awake dhewe iki darah bukur padak lho. Sak bon rejo ora kene tok. Sampai teko Sepawon sampai teko Mbok ngono lho. Niku nggih. Heeh, kuwi ben bagus kliwon. Terus kliwon. Lah nek sing kene sing siman kuwi asli Den Bagus Kenanga. Den Bagus Kenaka. Heeh. Kuwi sing anu Siman. Iya. Ngono lho. Kuwi sing ngono sing kuwi. Nggih, nggih. Nah, sing ngono lho hitungane. Lah sing mancep ning kono kabel anu to. Meso surar mes kebusukan, meso surar lembu sura. Lembu Sura. Sing nang jero ne kono. Niku sak dulur napa Mas Sosro kae? Ya. Meso nganu niku. Wis biyen iki padha critane ya. Nggih. Padha karo dadi cerita to. Lah kuwi biyen kan sapa? Kuwi apa? Kuwi meso surar lembu sura kuwi biyen tak karo kedhele panggah Blitar kuwi demuso lho kuwi. Oh. Lah apa kuwi Sekartaji ki biyen lak ngono lho. Aku gelem dirapi nanging aku njaluk sumur ning jero gunung aja sampe jago kluruk-klungu. Nggih, nggih, nggih. Oh, ngono to kuwi biyen. Motor ngirin nggih. Lah iya lah. Basa degakne senan diwurung. Oh. Lah. Nggih siasat. Iya, siasat. Cari emoh kadane bangun kok dirabi ya to. Nggih, nggih. Golek sing iya to. Nggih. Nah, kakek golek dokter apa golek ya to. Nggih. Ngono gampangane. Nah, gampangane ngono lho. Wong barang ngono ya lho. Nggih. Wis dene mesosor lembu sura kan ya ngono. Adik putri. Nggih. Lah, Terus iya. napa niku? Gunung Gunung niku wonten besane ngeten niku napa nggih pekerjaane nggih tiyang nganu ngeten iki, Mbah? Piye? Besane ngeten niku lho, pintu-pintune lho. Dadi pintu-pintune. Lah pintune Gunung Kelutir 12 sih. 12 niku nggih. Ha. Lah niku lak cara ndamel pripun remene niku? Lho, empuk piyen? Ngono. Wis seneng. Ngoten nggih. Lah iya. Lah ngono lho. Nggih, nggih, nggih. Wong dhuwur ki asli. Lah nek pengen dengenane saiki mosok samoh dalan yo urung to. Nek pengen ro Gunung Kelut. Nggih. Lah ndelok ora nang iso to. Wong tuh ngantar iki dadak. Nggih, nggih. Lah dalane ngantar iki dalane. Lah nek terobos ya iso udan awu iki, terowongan. Terowongan. Heeh. Oh, udah terowongan. Lho ora to. Lah nek anu ngantar kon nyapa terowongan dalane penak kok, Pak. Nggih. Lho. Lho kene dalane penak. Pangan ponogrok mungkin ya. Pangan boyo, Mbah. Lho. Nek dalane penak ning kono kok. Nggih, nggih, nggih. Sopo plek ndelok ning kono plek kok. Lho. Wong apa ke sisih banyune bening sisih kuning kok. Lah terus napa niku Ratu napa? Kediri Dewi Sekartaji niku rumen kok wadah sing lamar niku sinten mawon, Mbah? Ya nek Kediri ki mesti ini lho ki. Nggih. Mestine Gatot 7 abad mestine lho. 7 abad. Heeh. Iki ngomong gandeng karo Mojopahit iki, mergo Mojopahit iki 7 abad iki. Nggih, Ya, nggih. lho. Nggih, nggih. 7 abad. Nek iki lho, mriki Gatot ngono lho. Nggih. Mergo nek Gatot itu Mojopahit nek Candi Penataran, Nggih. ya. Mojopahit nek Candi Penataran. Lah kan Panggah Kediri mereka Gatot Mojopahit to. Ngoten nggih. Lah iya sampai Blitar. Lho kok napa? Piye? Ratu Kediri niku Dewi Sekartaji kok dilamar Prabu Sliwan Klandana niku ceritane piye to, Mbah? Lah kok ceritane kan dilamar kuwi to. Nah, dilamar kuwi. Senapa sayembara napa rumiyin niku? Ora gak sayembara, pengen ngono lho. Pengen. Lah iya. Pengen ngono, gegenane ngono lho. Nggih. Dadi Kediri iki iki Kediri iki lha iki sampean bener prison lho. Nggih. Iki di anu to di pokoke di ane patoke to. Lor iki Mbah Gurit kuwi. Lah gurit niku. Lah kuwi sing kurang Kediri sekitar Malang to kuwi. Oh, ngoten. Tumapel Singosari kuwi. Singosari. Tulisane Gurit kuwi lho. Nggih, nggih. Tulisane Gurit. Jawa Gundil. Nah, kuwi riwayat kuwi. Oh, dados napa Mbah Gurit niku penghargaan saking zaman kerajaan Ya, rumiyin. iya saka jaman. Nanging napa tulisane niku Jawa Gundil to. Jawa napa niku? Jawa Gundil. Jawa Gundil, Jeneng Jawa Gundil jenenge nek wong disandangi Sastra Sandi. Sastra Sandi. Heeh, Jawa Gundil ngono. Ngoten. Heeh, kuwi jenenge Sastra Sandi. Sastra jeneng Sandi tulisan. Sandi tulisan apa tutup? Tulisan. Lah iya. Nggih, nggih.
Wis sik Sastra turung urung dipecah nang tulisan Gedrek Latin. Nggih. Nah, Jawa, nek Jawa ki dhewe kan Jawa ki saka Ratu Kalimantara to. Eneng aksara 20 kuwi ngono lho. Wis dhewe kuwi ngono lho. Ah, nek Termasuk niku tulisane niku saderenge ana Caraka nggih napa? lho sadurunge ngono cara sing dengenane kuwi. Niku nggih. Heeh, Ratu saka Kalimantara eneng percaya aksara 20 kuwi. Lah niku napa niku tulisane niku napa istilahnya ngonekne jaman semono napa nganu? Ya ngene. Ya jaman riwayat iya gamane iku nek sing iso maca ya nek diwaca padha pasti primbon. Primbon nggih. Niki primbon terus kaya pundan-pundan iki sejene pundan lak jujure purbakala. Nggih nggih. Dewene purbakala hitungane kan. Yen kula tutupi riyen. Heeh, bener. Wis. Ngono lur, iki mau wis teko gamblang wis. Pengen ro sejarahe nek gawe bekale awake dhewe nyritane nang anak putune. Nah. Wis mugi-mugi Nah. sampean kabeh sing ndelok channel Jawa Mistis iki diparingi rahayu wilujeng slamet, sing muga-muga paringi lancar rezekine, lancar usahane. Dan muga-muga panjenengan nggih ngoten, nggih mugi-mugi paringi keseparasan, Mbah. Tutur-pitutur nang Anak putu. nggih to. Heeh. Ya tak donganane nek wis. Mumpun to niki. Dongane, Mbah. Nggih sampean dongane monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Mana-mana para rawuh sedaya pitarak mriki nggih paling nek masalah ridho Allah ayat pira paling teguh rahayu. Amin. Nggih. Nggih. Robbana atina rotul kasana sakinah bandar sabar. Sallallahu salam subhana rabbil amal dati usukum saling. Sopul kalim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sifat adil sangga bono kalamullah pandurung selamat al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana betul ya kana idina siratal mustaqim siratal ladzina talim qairim lagadulun amin. Sampeyan niki omong-omongan sampun cekap kula akhiri dina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya lah ya sesuk petuan nek apa wae.